negeri sagu, urip karo sampeyan ate ke donya demanan. Hey, daripada di lelara, mending semilih bisa pekatan-pekatan bayi. Panitia, Kang Mas, rekan muda, wong enom, Kang Mas, ya, sing duwe panglima andeng, sing duwe dansel, sing duwe pulo, sampun Mas, sampun, ya, sampun, sampun, sampun. Nggih. Ayo, ya, bareng-bareng Mas, ya, ayo, lanjut ya, lanjut ya. Dua jari tiwit Mas, dua jari luar biasa. Ayo lanjut Mas. Dayunnya lanjut coba sih ya. Ayo. Engkau iya engkau giliran Mas.